Oke Pak. Kata Mbah, kados sak Kata niku kan Pak." kados ngeten iki. Nggih. Nggih. Tirose ajenge dateng goro-goro, "Begitu, -goro, Pak." Kata seni, Lah Pak." pesen-pesen saking eyang Kata seni, ngadepi goro-goro seni, "Begitu, Pak." Kata boyo-boyo, Gunungipun badhe jeblos sepindah badhe wonten boyoboyo tuka tuko, atos-atos atos-atos kami Sri Aji Jaya Boyo Sami Aji Sri Aji Jaya Boyo ya dusu nih Mbulu Rejo Putih La. Sri Aji Jaya Riki ini montenri kisampun Sewu Windu Sri Aji Jaya Boyo ini putra putra ini Prabu Erlangga ya Ngopo mele? Lak kados niku mbah? Uh, Pak Menang menikok? Pak Menang menikok pang le ngeten. Yangi si babat Tanah Pulu Jawa rojo ke diri Sri Aji niki sing babat <coughs> Tanah Pulau Jawa nge Sri Aji niki. Niku mbe sangking babat sangking wono. Nge. Terus dateng menang. Ya mbake ndamel belik, ndamel nginum kaleh damel adus. Sak bibare niku nyukani tenger kuluk kali baju, lajeng kompak, nggih. Kompak lajeng yang ngaji nyelamur laku wangsul dateng riki, dadung kepedusan riki. Ajeng wengkubana mung ngeten, besok nek kene rejeki tak jenenge menang. Nten. menang menika nggih. Nggih, dadose si menika namung panglerenan. Panglerenan. Nggih. Eyang Aji Jaya niku setelah lengser ke Prabon terus asli wonten mriki. Oh, asline nang mriki. Pokoke tiyang niku babat nggih. Okay. Babat tanah Pulau Jawa ngriki lajeng tiyang tinggal Sumarin nggih wonten mriki niki, enten hmm. dusun Mbulurejo ka Wedusan Boto Putih. Nggih, okay, okay. nggih. Lah, wonten iki dangune sampun 1000 windu langkung. Hmm, hmm, hmm. Wong kula mawon dereng lahir. Nggih, okay, nggih. Okay. Kantos kula saged resik-resik, lah kula menika turun telu. Engkang rumiyin ingkang resiki Mbah kula. Nggih. Okay. Lajeng Bapak kula, lajeng kula niki. Bab, mbah kula niku asmane Lurah Surawinangun. Okay. apun ajeng bapak kula niki lajeng kula matur. Date si kula jaman Jepang niku okay. pun saged resik-resik. Oh uh, niku umur pinten panjenengan? Kula nggih pun mlampah hmm. hmm. wong pun. Nggih, nggih pun gedhe ngoten. Sijak alih mbah kula tiada resik-resik tenriku lah. Romien kale bapak kula niku ditangkleti. Pripun? Sampean asmane sapa wong boten purun ngaku siyen? Hmm. Wek kok tekoke Tonjong, Bapak kula namine Lonjong. Okay. Nggih. Nggih, sampeyan nek kula petuk ten pundi-pundi kula saged tanggap kali sampean anu. Jenengku Raden Surenggono karo Raden Kumbayono. Hmm. Lajeng Bapak kula tinggal, nggih. Okay. Niku kedukan saking kraton namine pra, Pak Prandes Sunario saking kraton Surakarta. Dateng mriki nggih. Yeah. Terse dugi ngajeng lawang pun ngeten, ya aku kisami aji, siri aji jawabaya, aku kis rojok ke sing papat deso kis ya aku kisi, ngeten. Hmm. Neku wujud tiang mbak? Nge ngeten, nge, nge, nge manggi pak Praniko nge ketinggal ngeten, wong pak Praniko yang dipanggi, oh, ngeten. Hmm. Hmm. Eh, nge -nge. berarti kados kratone napa griyane dereng dipanggehne mboten bejo kalih kula nek mestine mawon mestine mawon kratone niku ketutupan teni tandir gilah mestine teni tane tembok niki iki kula niki kok nyupena kok ngeten pripun pripun enten sing jaga niku kalih tenriku yeah. turinku kratone yange lah kula tanglet urung dibuka nek urung ana timbule watu item

Hmm, berarti menang niku panglerenan Sing asli wonten riki. Mm -hmm. gaya. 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 asli saestu wonten riki. Sumarene nggih enten riki. Mmm. Kyambake -hmm. bapak tanah Kulawajo nggih enten riki niki awale sedaya nggih wonten. Lah enten lebet niki sedaya cacahe sing sumare teniku. 13 13 mbah niku berarti napa nggih santri e napa senopatine nggih Rahyon Wangking Raden Said terus keduken sangking... saking pun dino niku kraton surakarta niku kalih estri tiyang mbake nyuwun panggenan wonten mriki asmane Dewi Tara kalih Putri Tari Hai hmm. terus lajeng sakami niko Pramiswarine ni yang ngaji Dewi Sarawati yeah, yeah. anak mantu niku jenenenge samaran namini Jaya Aami Jaya namini asli Panji Asmara bangun niku mm -hmm. anak mantu terus yeah, yeah. putrane yange Dewi Sekartaji samarane Dewi Saami mm. lajeng Rayon tumbal niku Niku Samaran, niku Gajah Modo. Oh, Gajah Modo, Mbak? Iya. Lajeng yang pekek, niku engkang nenggak sumber. Hmm. Lajeng mayangkara lajeng ini uh, Sri Tanjung, niku selire yangi. Hmm, lajeng ngeri. ini rukam niku, kak uangan, ini niku kapten. Lajeng, Samiaji Sri Aji Jayabaya menika 13. Nggih nggih, berarti nderek Eyang Sri nggih, Bang nggih. Lah, sumur menika sumur niku sumber songo. Kanggo golek tamba tiyang sing, -tombo mawan, sing sakit dan mendet toya ten riku. Niku rumiyen kedunge Eyange. Hmm, nggih nggih. Dados sak damel umur niku Bapak kula ingkang damel sumur. Niku saking ngandap saking nginggil niku selo. Tigang kikar. Selo nggih, Selo nggih, asri. Lah, niku sumber songo sinten kemawon sing sakit kedah mendhet toya dateng riki. Dateng kene yange. Nggih, sae. tasik wonten nggih sumur. Napa? Sumure tasik wonten. Loh, tasik. Merosa sumure geng-genggeng kula pasang timba. Karekane Berarti rumi ini mungkin... Teng Cedeng kali teng Pawon ke Pulau Oh, ngeten. Oke. Okay. Oh, berarti Pan Cedeng kan saking sumur menikong ya? Ya, sumur ini pengen nikong kangen nyanyangi-nyanyagi. Da teng Cedeng dateng Pawon ke Pulau Sanyo. Hmm. Seng sumur, namun diparingi pari ini timbo kerean, simten yang kangen nye nyedok kali timbun iku, nek par nge ditutupi ketah ngerek mbah hmm. nge, ngotan sinton kemawan, tiang pundi kemawan nek ngerekin ngotan mundu hmm. tuyo dateng ngerekin, kanggi tombo nopo kemawan kagem tombo nopo kemawan nge, tuyo penyakit mbah di pangestoni kali yangi nge, nge, nge ngepun le katus nikum mbah, panjenengan nate nyampe kados dalem eyang niku teng ingkang sak menika dados gudang garam niku, Mbah. Lho, kula ngalak tablet niku, ingkang okay. sak njang yange. Ngeten, yang, yang, -yang. Oh, yang jani sampeyan ki asri dalem endi? Oke, okay, tak tekok to, Mbok. Nggih kula kae jeng ngerti sayang. Omahku sak iki dinggoni ing gudang garam kuwi omahku, Mbok. Nalika aku biyen rangkat budal babat yang oh, alasiki. Okay. keluargaku manggone nek desa Sadon karo Blung. Sadon kali Tananyar, Blung gitu, kali Sadon. Desa Lor niki nggih to enggak lura. Oh, nggih, okay, nggih. Okay. Niku wonten riki tapi sampun telasok keluargane. Oh, nggih, okay, nggih. Okay. Ngeten. Wono kang nyandangi nggih yang niku. Ngeten. Nggih, nggih, nggih. Mbah. Kados sak meniko niku kan jamane Katusnya teniki. Iya. Iya. Tiro se ajenge dateng goro-goro ngaten lomba. Iya. Lah ini pesen-pesen saking eyang pripun mbah ngadepin goro-goro. Iya. Ajenge ten boyo-boyo. Kedah. Emut-emut. Iya. -emut, kedah singa tos-tos. Gunungi pun baden jeblos sepindah. Baden wonten boyo-boyo tuko. Kedah kan. atos-atos niki. Atos-atos kalihyange. Moten. Lah niku Gunung Pundi, Mbah, engkang bledos. Gunung Kelut to, nggih bledos. Oh okay. nggih. Lek Wilis mboten nggih, Mbah, nggih. Mboten, sing mesti nggih Kelut niku. Nggih. Tapi Kelut to niku sing nalika jamané jeblos nggih. Lah tiyang niku sampit nglepet nriko. Wedi men mboten klepek-klepek, Pak. Lah pitadonge kalihyange. Lho. Lah njenengan dipun Kados meledose niku kapan, Mbah? Napa meledose gunung niku kapan? Nggih, mboten nyukani anu pokoke nggih suwanci-wanci ken sing atos-atos. Hmm. Ajeng enten baya-baya sing ati-ati ya, Mbok. Nggih. Ya wis tak jangkung, Mbok. Istah. Okay. Berarti uh, setelah goro-goro niku, Mbah, nggih? Nggih. Yes. Niku nopo napa... Gih khusus sih pun negoro Indonesia nih ku aja nge. Gitu. Saya ngotot mbah. Gih menang mawon. mau hmm. Lo enak tembangan nih tong Beri pun mbah. Tembangan nih ngeten. Gih. Tulungagung Agung dari Kedung. Gih. Nek Kediri dari Kali. Gih. Nek Jumbang dari Blumbang. Hmm -hmm. Nge. Surabaya dari mba? apa mbah? Eh? Surabaya dari apa ya? Dari Rawo Dari Rawo oh, Oke. Okay. <laughs> niku si pun mbah. Niku Lho, arti ni duka lah yanginu nanyu kanianu ngaten iku, gambaran hmm. iku. Geng, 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 geng. Ngaten lah. Di awa ediwinu gantun, nyuhun pendungu selamet. Gita? Geng, geng, geng. Ngaten lah. Di ayamono, di kudungono, kalayangi. Di jangkungo, serinane sopeng ini. Gita? Geng, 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 geng. wilujeng. Lho, gita? Geng, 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 geng. Geng, Nah, kados wejanganipun saking panjenengan piyambak Mbah. Dalem mba. wejangan-wejangan saking panjenengan. Ah, hmm. wejangan napa? Kula niki ngoten niku penomomwan kaliyange ngene ngoten niku. Hmm. Nek rumas kula nggih, nek badhe wonten kabar-kabar kaya ngoten niku sing mesti, nggih. Okay. Sing mesti wong niku nek mboten napa-napa terus dipek patine, napa mboten utang mboten nyaur. Ketah nyaur bang Mungkin toh, lah bang tapu nih kok. <laughs> oh, niku nyaur mbah. Lo, betul nyaur nih sinten. Eh, hmm. sampean kalau patah nih, trok. Waduh. Lah, sampean betul di pundut kali sing di meme ya nih. Betul di pundut kali sing gawurep ya. Lo, ngata hmm. lo. Lah sing gawurep nopo nggih terima, nopo nggih betul nake. Lah, oh, kenging tiarani nih niku podo kalih yang kestapu mato sing duwe utang hmm. betul di hmm. utang ya no betul nyaur toh wong di utang sama nih utang napa mau nyaur gue ketahui nyaur mbah tapi kata ya. Rencang-rencang yang kang ngoten betul nyaur. Ah, <laughs> betul dong, uang utang ini kutu nyaur. Betul dong. Nek sampean betul di utang, betul di pikiran miris. Loh, Ngeten dong, kena caranya ini kuang setapu nih kuang di utang. pikir, Gih. enten dalan

nen garane ni, sampeyan niku lahir niku nggih ta dipetane sipat sura genep pindah nggih ta pun kalih sing kuwasa kalih Gusti Allah niku sampean dititipne kalih wong tuwa sampean dikongkon momong, Gye. Gye. Kita, Gye. momong Jadi, niku, niku, ngomong. nggih nggih ta ngoten lho niku dikekengen momong ngoten dadi sampean niku kalih yang sepa sampean niku kan ngomong. iki ngomong sampeyan niku nggih yeah, yeah, yeah. niku niku ngoten okay. nggih wonten Allah niku titip leres nggih putra niku lho no nggih no okay. wonten okay. sejatose sedose sejato kedah tanggung jawab nggih hmm. kok ngoten niku hmm. leres sing nggih saestu ngoten kedahipun pripun Mbah menurut panjenengan kados didik putra niku kersane manut persane mangke sukses ngeten pripun Mbah Nah nggih wong diparibasakake padha men kalih sapi nggih sapi niku nek dilus-lus ajeng boten nggih munduh mm heeh -hmm. niku padha kalih niku mm -hmm. anak niku nggih semonten ugi nggih to monten pun los-lus dipenan pun manut munduh kersane pun manut kersane pun ngertos kali tiang sepah. Lho, ngoten ya? Nggih, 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 sifat sura genep niku napa, Pak? Lah genep niku lho, Mbah. Ni sifat sura genep niku, Pak, nggih. Nggih. tangan duwe, kuping duwe, lambe duwe, sembarang duwe niku jenenge sifat sura genep nggih niku. Hmm. Niku keneng darane ni sifat sura genep nggih niku. Geng, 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 lah tak tuturi gak kena uang kue bis tak apa ini bis tak gaban sifat suruh genep dah hmm. lah gak manut hmm. karpe piye dah niku, kulo kali niku, ku ngadern siap siap leres, nah, gitu leres mbah lah ngadern lo Tak saya enten dunia ni kisah ambil ni kisah nyaleh, kisah Allah, kisah kuasa, enten